Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung Ponokawan. Petruk sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus najak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Iya nolo gareng. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu Ponokawan. Nonamet pasang kaliman tabek tinebeng nek mawe cawang-cawang. Kowe iki ngopo Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu karo Bagong dalem. Kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun. Pangestu ingsun tampan ana Ponokawan. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Ponokawan Bagong Prayogana. Sampun mboten kirang prayogi. Oh, Nala Gareng kowe Padhararja sapraptamu Nala Gareng. Kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Sukalima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun nggih, sanget anggen kawit datusaken jimat paripe. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu Ponokawan. Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Niki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora usah dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku. Oh nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawit datusaken jimat paripe. Ponokawan Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya, pangestuku tampan ana. Kula pundhe nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Gareng Padhararja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Nun nggih Gareng Padhararja. Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku ya Gareng. Nun nggih Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Ya pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen dadosaken jimat. Wah, piyai semene kok ming pangestu tok. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu cura arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nolo Gareng. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ing sepasin. Wah, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Waleh menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak.
Sokat 50. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi Wuring Ndorowati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndorowati. Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari. Dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukane segoreng? Ya kula jukake. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh, mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur. Sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndorowati tau tate paring dawuh karo aku. Sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndorowati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk
meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, "Reng, kowe neng negara Ndarawati. Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to Reng le sumbar iki ora? Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base bosa. Bosa. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndarawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna, lah kok didhawuhke karo wong lanang sing rada kenthir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Ning mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawarakaken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akehing Brana Picis? Mboten.
Kabagyaning wong urip menika boten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petruk nika wongean ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni, ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina, lungguh kursi apik, nganggo gelang nganti ting krompiang, nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ayo, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petruk niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan, nyemplung ning kebon Lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora glelek? Wah, Petruk niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumandhing kalian kabagyaning batin, tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumandhing. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumandhing. Niku sing disebut mor misah. Mengkono nala gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih, ning ya kok seneng atine. Niku pilihan, angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk, Petruk cetha tekaning pati nglalu merga ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kelangan ati mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petruk nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Wah, tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngrena wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik leganing atiku. Gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng. Ing atase kowe men drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan, nyerwete kaya becek sepun bapak Tegalan ucapmu barat. Wah, nesu e kok. Wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok.
Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Astina. Sapa sing kula eceki? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra, Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajateng Batul Gediban Pitulukar. Kowe nyolok mripat ning Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papan? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandrakumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandrakumara kuwi mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora samboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetokke sayembara. Ya. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene sanga kulit dening Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Brantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange Gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke.